Para miyarsa sutresna budaya Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan dosen Jawa. Ing kalodhangan punika, kula badhe ngaturaken waosan crita cekak kanthi irah-irahan Ahad esuk ing Jabal Kat. Anggitanipun déning Suryadi WS. Sugeng midhangetaken. Saumpama aku isih urip kumpul sarni, bisa uga anakku wis 2 utawa 3. Saumpama aku isih urip kumpul sarni, anakku mesti wis padha sekolah SD lan SMP. Saumpama aku isih urip kumpul sarni, mestine manganku saben dina kopen, ora saanane ngene iki. Saumpama aku isih urip kumpul sarni, bisa uga saiki aku lagi piknik sak keluarga nyang Bayat kono, munggah Gunung Jabal Kat, padha bareng mangan-mangan saanak bojo ing cedhak kompleks makame Ki Ageng Pandhanaran. Saumpama dipikir-pikir, aku iki kok mung kaya urip ing alam pangangen-angen. Kabeh-kabeh mung saumpama, ora ana wujude. Dak eling-eling lan dak etung-etung wis ana 6 sasi iki urip tanpa wujud nyata ngene iki. Mung angen-angen lan saumpama tok. Lelakon kan kaya ngene iki kabeh ora liya akibat saka patrape bapak maratuwaku sing nuwun sewu kurang pendidikan, kurang pengalaman, satemah kurang jembar wawasane. Aja kleru tampa dianggep aku wong sing ora ngejeni maratuwa. Ora ngono. Aku iki ngejeni banget karo maratuwa. Nanging iki kepeksa aku ngrasani bapak maratuwaku. Awit aku kepengin nyritakake lelakonku ngene. 15 tahun kepungkur, aku dadi guru wiyata bakti ing sekolah dasar. Nikah karo Sarni uga guru wiyata bakti. Wong loro guru kabeh, ning kabeh ora entuk blonjo. Jenenge wae guru wiyata bakti. Dadi yo mung berbakti marang masyarakat kanthi pangarep-arep sawijining dina diangkat pamarentah dadi guru pegawai negeri entuk blonjo saben sasi. Kanyatane nalika semono, setahun sakwise nikah, Sarni katut diangkat pegawai negeri sipil. Ning aku durung katut. Wong loro rumangsa bungah. Saorane salah siji wis duwe blonjo ajeg saben sasi. Mesti uripku sak keluarga bakal luwih bagya mulya. Batinku surak nanggepi nasibku sak kloron sing mujur awit saka keparengi Gusti. Nanging sing tinemu tangis kasedihan nempuh awakku. Esuk-esuk dina Ahad, sire wong loro arep rekreasi nyang Candi Prambanan. Jebul aku ditimbali bapak maratuwaku. Aku tak kondo yo, rungokno Sardi, ucape bapak maratuwa kanthi polatan sereng. Wonten dawuh menapa, Pak? Takonku kepengin ngerti. Nek wong jejodohan iku lumrahe wong lanang sing golek guna kaya, banjur menehi nafkah marang pawestri. Kuwi sak ngertiku lho. Aku ki rumangsani wong bodho, ora tau mangan sekolahan. Ning sak ngertiku wong lanang iku wajib aweh nafkah marang wong wadon. Ya ngono apa ora? Leres, Pak. Aturku kanthi rasa wiwit ora kepenak.
Lagi ngerti, jur awakmu iki kepiye? Kowe iki wong lanang malah dadi tanggungane wong wadon. Bojomu pegawai negeri belanjane akeh. Kowe mung kari mongan mengen karo ngotang-atung nyadong nafkah saka bojomu. Andek puno malah kober arep seneng-seneng plesir nyang Candi Prambanan. Duit sing kok nggo sangu plesir ngebis jajan seneng-seneng iku kayane sapa? Kabeh rak dicukupi bojomu. Kuwi rak jenenge kuwalik. Kudune kowe sing nyukupi kabeh kebutuhane uripmu sak keluarga. Nanging kowe kuwi malah mung ndompleng bojomu, nunut kamukten marang bojomu. Inggih sampun, kula mboten estu dolan dateng Candi Prambanan. Saurku nyapih perkara. Ora mung kuwi lho perkarane, saute maratuwaku kanthi swara atos. Iki perkara uripmu. Jejodohanmu karo anakku ki tinemune kuwalik lan jomplang. Kudune kowe iki isin ngepek bojo sarni anakku. Sebab ora bisa ngayani malah njaluk dikayani. Nalika iku sarni bojoku nyaket omong marang bapakne. Pak, iki rak mung kahanan sauntara wae. Mengko setahun 2 tahun maneh rak Mas Ardi uga bakal diangkat dadi pegawai negeri. Wong barang durung kelakon ki aja dipesthekake, saute Pak Maratuwa. Apa kowe wani mesthekake nek setahun maneh kowe isih urip? Sapa sing bisa mesthekake lakon besok? Sing genah saiki kowe belanjanmu akeh. Bojomu mung kari enak kepenak ngrasakake. Kemenangan bojomu, kekalahan kowe. Aku ki wis rak rekoso nyekolake kowe, gak rewangi numbuk bentus keringet dietus-etus supaya uripmu bagya mulya Bareng ana asile jebul dudu kowe sing ngrasakake, ning malah wong liya. Mongko kudune iki dheweke sing wajib mbagyekake uripmu. Pokoke aku ora lila. Krungu ucape Bapak Maratuwa mengkono, aku takon. Nyun sewu, Pak. Kersanipun Bapak kados pundi? Yo, anakku kudu mbok pegat. Sakala sarni jerit, terus nangis keloro-loro. Aku dhewe wis ora kuat ngampet rasa wirang. Ajining diriku muncul. Nukulake wangsulan, inggih, Pak. Kula ngrumaosi mboten saged nyembadani estri. Mila sarni badhe kula pegat. Aku numpak sepeda ontel bablas nemoni pejabat kantor agama lapor pegatan. Letrong minggu wis kelakon aku lan sarni pegatan. Wiwit aku ora ana sing tak pikir kajaba budidaya, murid aku enggal bisa diangkat dadi pegawai negeri. Nanging dumadakan ana welingan saka sarni ngajak ketemu ing pereng Jabalkat. Ing ngisor wit trembelo. Ing kono biyen aku lan dheweke padha ketemu ngiket janji bakal urip bebarengan. Batinku tambuh-tambuh. Ana apa maneh si sarni iki? Rak wis dudu bojo maneh. Nalika wis padha ketemu kanthi magep-magep dheweke kandha. Mas, apuranen bapakku sing wis gawe srik atimu ya. Aja ngrembug bapak, saurku teges. Kandakno, apa perlune kowe ngajak ketemu tur kudu ana kene? Ngertenono, Mas. Aku wis ping pindho ora wulanan. Tegese rahimku iki wis isi anakmu. Mula
Nadyan aku wis dudu bojomu, wis ora bakal amor turu, nanging yen besok aku nglairake jabang bayi, gak jaluk sliramu aja selak. Iki anakmu, iki bukti katrangan saka dokter sing mreksa aku dek wingi. Dheweke ngelungake surat katrangan dokter. Ing kono tak waca cetha Sarni wis mbobot umur 7 minggu. Sakala lambeku mingkem, ora bisa kumucap. Batinku sambat sebut, lakon kok kaya ngene. Kudune sedhela maneh aku lan Sarni ngrasa bagya mulya mapak laire anak tepisan. Nanging tinemune jebul kosok balen. Kasedihan lan panandang kang gak rasakake, maneh-maneh aku ngrasa iki akibat tangkepe bapak maratuwa sing kurang pendidikan, kurang pengalaman nanging rumangsa pinter, satemah cupet panemune. Nganti sautara, nganti atiku rada sareh, terus Sarni tak rangkul, tak bisiki kupinge. Dek, aku titip anakku yo. Openono sing hati-hati lan gemati. Muga kanthi lantaran anakku iki, besok aku lan kowe bisa bali kumpul maneh. Dheweke ora bisa kumecap apa-apa. Mung nangis mingsek-mingsek karo ngrangkul aku kenceng banget. Nganti sautara, nganti akhire dheweke bisa sareh. Nguwali rangkulan karo kondo. Mas, ngudiyo amre sliramu tinggal diangkat pegawai negeri. Mengko awake dhewe njur balen. Aku pancen arep mbudidaya sak bisa-bisaku supaya diangkat. Nanging aku tetep ngugemi tekad metu dalan kang lurus supaya uripku berkah. Saiki awake dhewe kepeksa kudu pisah, senajan abot rasane. Iki lakon, Dek. Adile mung kudu dilakoni kanthi rila. Banjur wong loro padha pepisahan kanthi arti keronto-ronto lan kebes dening eluh kasedihan. Keprungu ucape magep-magep, sugeng pepisahan nganti ketemu maneh besok, Mas. Bubar iku aku mbudidaya tenan. Aku sowan marang kepala bidang sekolah dasar ing provinsi nyuwun pirsa apa isih ana kalodhangan aku bisa diangkat. Bapak pejabat iku dawuh, Mas, isih ana nggon loro, nanging kudu gelem ditugasake ana ing Karimun Jawa. Lan ora kena njaluk pindah nyang daratan Jawa yen durung tugas ing kono apese 15 tahun. Saguh apa ora? Tanpa mikir akeh-akeh, aku langsung wae matur. Kula sagah, Pak, lan badhe ngestakaken. Bagus. Ora nganti sesasi, surat pengangkatan pegawai negeri bakal tak kirim menyang alamatmu. Yen wis kok tampa, enggal ngadepo kepala dinas pendidikan Kabupaten Jepara nyuwun nota tugas. Ngestakaken dawuh, Pak, lan matur nuwun sanget. Aturku nuli nyuwun pamit. Iku lakonku dek jaman semono. 16 tahun wis tak lakoni tugas ing Karimun Jawa. Lan wiwit 6 sasi kepungkur, aku bali ing tanah kelairanku. Tugas ing salah sijining sekolah dasar. Nanging uripku malah dadi sepi lan melangut. Saben dina mung katut ketiup ing angen-angen. Saumpama lan saumpama. Tanpa ana wujude. Arep nglacak kahanane Sarni wektu iki, atiku mamang. Malah ana rasa kuwatir. Mengko yen Sarni tetelo wis diwengku wong liya, saiba lara lan priye atiku.
Nanging arek ngalekake yo ora bisa. Malah saya suwe, saya katon-katon ceritane. Wekasan tukul gagasanku kepengin napak tilas lelakonku karo dheweke mbiyen. Aku eling, mbiyen padha ngiket janji ing ngisor wit trembalo pereng Jabalkat. Banjur sadurunge lunga mbiyen ketemu maneh ing kono. Dheweke kandha yen wis ngandhut anakku. Banjur padha ngucap sugeng pepisahan ing kono. Karana gagasan iku, dina Ahad esuk aku gliak-gliak numpak sepeda motor menyang Bayat. Nitipake sepeda terus munggah menyang pereng Jabalkat. Tengok-tengok ngalamun ing ngisor wit trembelo sing saiki wis dadi wit gedhe ngrembuyung. Ngadepake dhuwur, aku lagi ninggal papan kono. Banjur kaya dadi pakulinan. Saben Ahad esuk aku mrono ngalamun ngangen-angen endahing lelakon lan ngenesing lelakon dek semono. Endah nalika aku ngiket janji, ngenes nalika aku pepisahan. Tak etung-etung wis kaping 6 aku dolan mrono saben Ahad esuk. Lan esuk iku dina Ahad sing kaping 7. Aku mangkat numpak sepeda motor kaya adate. Uga kaya adate aku njujuk ngisor wit trembalo banjur ngalamun. Sauntara aku tengok-tengok ing kono dumadakan ana bocah wadon remaja teka. Aku rada kaget. Bocah iku nganggo klambi, celana dawa lan kudung sing werna lan motife persis kaya sing kulino dienggo Sarni biyen nalika lagi pacaran karo aku. Ora sronto bocah iku tak takoni, "Kowe apa mung dolan dhewe, Nduk?" "Boten, Pak. Kula kalian ibu kok," saure. "Oh, ya wis. Jenengmu sapa, Cahayu?" "Kula Siwi, Pak. Omahmu Cawas." Aku rada geter. Cawas. Ojo-ojo iki anake Sarni, anakku. Ibumu kok ora bareng kowe? Lah, ibumu ana ngendi? Nembe tumbas jajan, Pak. Mangke nggih badhe mriki. Kula kalian ibu asring lungguhan wonten ngriki kok. Bapak kok nggih remen lenggah ngriki. "Edum, Nduk," saatku cekak. Nanging batinku ngudoroso. Ojo-ojo iki anake Sarni tenan. Sok dijak mrene mergo ngeling-eling lelakon kepungkur. Lagi wae aku nggagas ngono lan arep takon jenenge ibune sapa, jebul kupingku krungu swara alok. "Siwi, kuwi bapakmu sing dak critakake wingi, Nduk. Kuwi bapakmu, Nduk." Durung nganti aku sadar, ana wanita nyaket terus ngerangkul aku lan nggeret bocah iku diajak rangkulan pisan. "Oh alah Mas Sardi, akhire ketemu maneh ana kene." Aku lagi sadar, iku Sarni. Tegese bocah wadon iku anakku. Tak ambungi pipine, sengak-sengok. "Anakku, Ngger. Kowe saiki wis prawan, ayu kaya ibumu." Wong telu padha tangisan. Tangis kabungahan nganti sauntara. Sakwise sareh aku takon, "Piye kabare bapak ibu, Dek?" "Ibu isih sehat, Mas. Nanging bapak wis seda 5 tahun kepungkur." Dek Sarni serak ora sronto. "Ayo saiki nyang Cawas. Aku arep matur ibu, awake dhewe bali urip kumpul maneh." "Kuwi sing dak karep-arep, Mas," saure Sarni. Banjur bareng-bareng mudhun saka pereng Jabalkat. Batinku ngucap, "Gusti, alhamdulillah. Paduka
sampun mbekak orining kabagyan kangge kula sak keluarga. Mekaten para miyarsa, menggah pungkasanipun waosan cerita cekak punika. Mugi atur waosan menika saged dados panglipur panjenengan sawetawis. Ing wasana ugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.